warga rungokno rungokno iki sasine sasi selo kuwi apa ya selo mula kuwi nek duwe duit aja dinjah-njah dirit-irit ya warga aja boros gensuk besar kuwi iso jagong. Jadi mengene nek sasi selo ngene iki ya tanggane tuku apa ora sapengin. Tanggane duwe apa aja meri. Sing adu pengen karo meri dieman-eman. Masalah sasine selo. Ngono lho go warga. Rungokno ya go ya. Wis ngono ae. Irit ya.